Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Nashwa Kirana Rahmawati ajeng maosaken geguritan dening Wiono kang judul Gunung Kidul. Gunung Kidul, asring dakrungu sabutanmu, adoh ratu cedhak watu. Papane dhuwur Jogja lan loro, iku pancen nyot. Nanging iki uga kasunyatan ing kono akeh daharan merak ati. Sego abang lan sayur lombok ijo, walang goreng uga tiwolayu. Kang durung ngrasake kepingin nyoba, sing wis nate kepingin baleni. Sakbendina prei dalan-dalan kebak kendaraan, ilir tumuju ing pinggiring segara. Nyawang kimplah-kimplah banyu biru dadi sarana ngilangke sumpek, gayuh lecaring ati. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.